Dulur, monggo sami udud dulu, jangan sampai si Komo lewat. Uduto sadurunge didudut. Iki penampilan bae saiki baru untuk menyambut bulan Januari 2026. Tapi sedikit ono perbedaan. Senajan to lintingan tapi nganggo papir. Yaiku fafirru ilallah, mongko padha mlayu sapa sira kabeh, nggih, mongko padha mlayu sapa sira kabeh ilallah maring Gusti Allah. Senajan to niki rokoke ning nglinting ning rasane ya ora kalah karo jarum super niki. Luar biasa iki. Ora kalah. Tambah maning niki pipone niki lho. Masya Allah. Naga sono keling. Haha niki. Luar biasa. Ya tergantung kali sing wujud nggih. Anek sing wujud ngeten iki. Malih. Ya ora enak mbok pipone niku main. Udut ngene iki wis pipone apik sing tambah apik niki. Malih. Nggih, kukusin niku dilebokke kabeh. Langsung kaya arep metu tapi mlebu kabeh niki. Nah, gitu. Salam pasduluran saking Majelis Dzikir dan Sholawat Miftahul Qulub Padepokan Girinawa Nuswantara Center, Desa Gumplem Wetan, Kecamatan Susukan, Kabupaten Banjarnegara. Khodim Al-Fakir Tahta Turab Mbah Blangkon. Malih.